Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati liridha'illahi ta'ala ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syahdan Qadir Ajani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syabil Hasan Ali Asyadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Rasyidina wa Murabbi Ruhina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi. Bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Antarallahu umrah fi siyah wa afiyah. وثم إلى حضرة جميع مشايخ دار التوحيد على سمه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا وشيخنا ومشايخنا ولمن استعان بسببه ونخص خصوصا سيد ذلك النصر الدينية الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man ihtabasa farasan fi sabilillah imanan. Man utai sabane wong ihtabasa ngeker sapa man farasan ing jaran fi sabilillah ing dalam dalan Gusti Allah imanan kelawan iman billahi kelawan Gusti Allah wa tasdiqan minerake piwati lan kelawan janjine Allah. Fa inna syaba'u mangkastune warke jaran waraya lan segere jaran warasahu lan telethuke jaran wa baula lan uya jaran iku fi mizani ing dalem timbangane man. Yaumal qiyamati ing dalam dinang kiamat yakni hasanatin. Wa inna faqatilan iku kedue nafaqah fi sabilillah ing dalam jalan Gusti Allah wa i'anatil ruzati lan nulungi wong-wong sing padha perang fadun utai keutamaan wa sawabun lan ganjaran azimun kang agung. Iki dawuh Kanjeng Nabi saya menerangkan tentang ndeknya apa? Al jihadu fi sabilillah yaitu jihad ing dalam bela agama Gusti Allah. Dawuh Kanjeng Nabi manih tabasa farasan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan bi wa'dih fa inna syam'ahu wa riyahu wa rawsahu wa baulahu fi mizanihi yaumal qiyamah. Adapun barang siapa ketika ia mempunyai satu kuda, dua jaran, ketika ia mempunyai kuda sing ditahan atau maksudnya sing dipergunakan dipergunakan kuda seseorang yang mempunyai kuda dirawat dipergunakan untuk bela agama Gusti Allah. Manane cara contoh perang numpak kudanya dirawat. Nah, perang bela agama Gusti Allah karena iman lawan Gusti Allah membenarkan janji-janji Gusti Allah. Maka fa inna syab'ahu wa rayahu wa rawsahu wa baulahu fi mizanihi yaumal qiyamah. Maka apa sih warke jaran lapar haus jaran semangat jaran terus uyoe jaran kotorane jaran iku kesemuanya itu masuk dalam timbangan orang tersebut, maksudnya timbangan kebaikan soalnya ing dalam dina kiamat. Jadi jaran sing dipakai sing dirawat kanggo perang bela agama Gusti Allah karena ia iman
karena ia membenarkan janji Gusti Allah, maka kesemuanya maksudnya ya termasuk uyahe, tletuke, segere jaran, bahkan warak lesune hause jaran iku sok ben ing dalam dina kiamat menjadi timbangan amal baik kanggo orang sing merawat, sing mempergunakan jarane kanggo bela agama Gusti Allah iku mau. Terus iku nek jaran. Jaran Nabi malih isa terusane iku mau. Wal nafaqati fi sabilillah wa i'anatul ghuzati fadlun wa thawabun azimun. Terus adapun nafkah yang dipergunakan, nafkah seseorang sing kanggo mbela agama Gusti Allah. Maksudnya ana seseorang sing duwe dhuwit, duwe bondo akeh sing dipergunakan untuk memfasilitasi utawa mensupport agama Gusti Allah, utawa sing digunakan untuk menolong orang-orang sing berperang. Nah, nafkah tersebut yaitu termasuk keutamaan kanggo wong iku mau, kanggo wong sing memfasilitasi mau, sing nafkahi mau, keutamaan ganjaran sing gedhe kanggone wong iku mau. Wa qala lan ketika sinten Nabi alaihi salatu wassalam menjahaza gharian waqad ghaza. Man utai sapane wong jahaza nyawisake sapa man gharian ing wong kang perang faqad ghaza mangka teman-teman perang sapa man. Wa man sapa khalafa ninggali sapa man ghazan ing wong sing perang fi ahli ing dalam keluargane man ya khairin lan bagusan faqad ghaza mangka teman-teman perang sapa man. Wa jaa rajulun ila rasul. Terus dari Nabi malih man jahaza gharian faqad ghaza. Barang siapa yang ngasih apa sini memfasilitasi wong sing berperang, mensupport wong sing berperang, dikai mangan iya, dikai dibantu alat peperangan iya, faqad ghaza, maka orang tersebut benar-benar cara mana kaya wong sing perang. Iki sing maksud bela agama Gusti Allah ijaan. Wa man khalafa gharian fi ahli bi khairin faqad ghaza. Wa jalan suwan sapa rajulun wong lanang ila Rasul sallallahu alaihi wasallam marang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Binangkatin kelawan nuntun unta mahtumatin kang den taleni gulune karo irunge. Sangkala mangka matur sapa rajul utai iki unta fi sabilillah ing dalam Gusti Allah. Sangkala mangka ngendika sinten rasul marang rajul ali laka iku kedue sira biya kelawan unta siji iku mau sab'u mi'atin ngatin utai 700 unta kulluha utai sakabehane 700 unta iku mau iku mahtumatun iku den taleni. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.